Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Ketemu pagi ini, semuanya saja. Kurang gawat ya. Mana yang anu dah coba dah. Dan mudah-mudahan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini mau ke kantor. Namanya diwarani sih ini. Namanya diwarani sih. Soalnya satu surah itu ini. Barangi gamane kayak gini. Sandalku ndi? Iya kan? Polpen iki ya. Polpen. Sandalku kok sandal. Ada di rumah, lawangnya dicinaknya loh ya, putih-putih jenisnya mah. Hati-hati lawangnya. Jeman, itu konyol ngalah sandalnya sing apik. Sandalnya sing apik. Oh iya, cuma karena oh karena sandal ini kedua. Iya. Mama. Masa nih ngalah semua enggak motor lanang. Ayo, mau kan nganggo motor lanang. Aneh lah, nganggo motor lanang. Motor mereka cinta sini kan. Anggar mas, nggo motor lanang, nggo motor betanya apa? Tak bisa anu. Ndak pane. Di sini. Sing tak sene selitak kilo. Besok sekolah tak isenenen neh. Titik-titik lang isene larang motor regane bensin. Yang penting tekan tujuan ngono wis. Iya, kayaknya Setelah sekolah tengah jalan matiin lah kayak di ini kayak masa tak yang melaku orang yang teko sekolah itu tunuk teratan wong rene ngomah ngono aku sempat janjian ya baik sore ya sungsung ayu sungsung aku ya tenggo kayu anu kuwi Mas palebak iki apa yang bilane ora iki ya aja ngono to kok iso renggi ukara tanya bapak ini masuk loh ini hewan apa? Kucing apa, Kak? kucingan gua Kucing apa? lagi Allah ini apa anggar Mas anu kancane telepon bapakmu kan nih bakalan angin gue tas tangan kurang bikin perlindungan tangan ya sudah lawangnya coba kali ya kita saudara itu masuk di lorong itu kita ya
Ayo. Oke na. Aktif deh. Pi. Ayo Pi. Apa ba? Arep begal. Ayo teh. Matang burung. Hah? Ngesah gaman. Ngesah gaman. Kok kapan lo? Kapan ini Mas? PP. Mampir. Tunggah nih lagi tapi kan ini enggak. Isara lo Mas. Ora saya tak mlaku alon-alon. Ayo. Bisa? Pas kongkong sing ganduli. Bilang santai. Aku tak mau enggak apa. Ini mau senjata, aku kok padahal hilang apa tapi. Lah kok kene to sing dipegali? Tak kira sur kalep tus kae. Taruh ndap urung anu kok iso. Kamu garane sik ngono? Nanti. Kono ne bojo kono. Ya apa? Nunci mau senjata. Ndang muka-muka hilang. Alhamdulillah. Barang itu. Lah ya piye lho kesirku balene. Sudah kene sik anuku. Mbahane sik Mas, tak tinggal sik. Yes. Masuk. Bojone nanti piye? Nyeret kayu ta sing suwi. Nyeret kayu sing suwi aku. Kayu pinus. Koi, penduwer kono mang tak geret. Anu kunirane ora dirondap, Mas. Kono kae penak yo nang papan coplok. Nggon kuniran kono kae lha tebake coplok Pak Joko ning kono kae ngono. Dewe mple. Coba. Lah iya Mas iku kunirane bambingan ke lah. Papane penak kayak empuk. Kunire. Horak. Kunire horak ning kono ku yo sik akeh lho. Sedak dalan kuwi eman. Ora anu wong duwe papan kok. Ndur kono barang ora ya eman. Alas karek. Boyoke nari boyok.
Ora nari boyok ki lek tarife mung ibarate majegi selawe ki ya wis. Iya Mas, kesel misan. Ngebah wis. Alhamdulillah. Ngene iki anu, Dek. Piye? Nah, ngene iki mengeluarkan beban. Digumak Bebane rokok kuwi ya. Heeh. Bebane rokok megane areng kuwi. Ngono le demen ora. Merokok seleranya lelaki. Ya ora selera Ora- rokok rika. Orang rokok ki ora lanang. Banci. Iya. Layak wis demen selama beberapa tahun yang lalu leren ke dia malah banci weh. Ya ora ngono, istirahat ngerokok kae. Aku kok ora meng lek ana wong ngemuni ngono ki. Wong ngerokok ki asline iki malah nganu penyakit tuh. Wis diomongi merokok dapat menyebabkan lho ada tulisannya koyo. Mbahku lho, Mbah Somingat kuwi umure sampai 150, Dek. Jale gawanane pipo, mbahku giwol tanpa bumbu sama sekali. Umure kok iso sampai 150 meh 200. Heeh. Oh. Mbah Somingat. Mbah Somingat. Kayak mangan rokok, gewol. Ngene lho. Sekarang ini mikirnya rasa pikir-pikir terus memang ginaris di usia samono meninggal tah garisnya samono kuwi. Oh, bukan nok rokok. Ya maksudnya kan lek nganti kek ngrokok, kek nganti duwe anu ngono kan ya iman-iman karepku ki. Ngono. Ya ranti anu. Yen turan utus kuwi. Lek turan udah saya bangga. Rokoknya selera lelaki. Timbang tuku rokok beri tuku sing enak pangan. Lah nyapa? Aku ngongkon, "Dek, gelem rokok awamu mangkat yo." Kepeksa? Lah, ngene iki anu, Dek. Rokok ngene iki karo mengandai-andai-andaikan kata. Yo, lah kuwi. Kuwi lho sing marai ki. Nek mengandai-andai iki lho. Wis ora dadi. Ya di selingar usaha kok iso. Jenenge pengen sesuatu itu ya usaha kok andai saja aku jadi apa kono sembarang ki kabeh usaha ora kok mengandai-andai ning rokok. Dadi kere lek ming rokok Aku gek. gemben cita-cita ya, Dek. Andai-andai. Cita-cita kapan di jaket kulit anune dawa. Lah kowe kuwi lho, Aja aku yang iso tuku to. kowe kemakan drakor mergane kuwi. Gemu lho ndelok drakor. Dan pusing. Wong kemakan drakor terus anu. Hiburan, Dek. Yo Ya hiburan. hingga lawase kan tercapai. Iya. Mas yo kuwi apik jakete. Jaket kulit asli lho, Yo, bukan kaleng-kaleng. kaleng. Bukan kaleng-kaleng. Yo, bukan kaleng-kaleng. Lah gedang ning kono kae apa wis gede ya, Mas? Dengan tak delok karo produk. Gede tiba ngono lho. Ora ra lek dipek wong. Oh iki didolne ya pengen mangan gedang bareng. Tapi lumayan. Rong tunden dituku 20.000. Ora pekok. Aku dingin tuh gedang lho, Mas. Gedang kepok ki 12.000 sakno. Murah-murah ya. Larang. Sak nganu ngene. 12.000 kur sak lirang. Awake dhewe adole 20.000 sak tuben kok. Lah yo wong wis kadung kemecer ku mang batinku yo aku. Kita dumukno tek kaya isine ora eneng apa terus ngono kuwi kembang gedang ketoke. Wis. Mungkin cukup sekian teman semuanya. So, bojoku terus mengandai-andai terus ora karu-karuan. Apabila ada kata yang orang sopan ataupun ucapan yang kurang berkenan, aku minta maaf yang sebesar-besarnya. Akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Orang mengandai-andai ini kudu usaha.